Nang ngono sampean seneng Semar Mati. Ya. Sampean bunga Semar Mati. Wah, Bagong. Hilang toto kramamu karo aku. Kowe wani karo Werkudara. Nuwun sewu, kula ora wani karo Werkudarane. Ning wani karo pambegan sampean. Sing rumangsa bener dhewe, ora iso disalahke. Kula ora setuju carane kaya ngono kuwi. Lah ngopo aku teratapan teratapan dek malah nyanyi ayo saiki we ngecawot truk mang sulana truk lah piye aku ora patek wani nek ngene iki kowe jireh ora kene kene wong kene wis kebacut nyegur kali maju yo klebus mundur yo klebus. Lah kowe beda pedomane karo aku. Lah piye? Aku nang nyeblong kali ndodok sik. Ngudu gang ora. Kersane pripun? Ora usah nyuli karo Bagong. Wah, yen pancen ora trimo karo lungane Sedewa, mergo tak tundung. Anak-anake Semar arep ngopo? Nuwun sewu, mbangane kula kelangan bapak. Luwung kula mati teng negara ngapar to kula wujuti. Yo, metu coba. Oke, oke, Truk. Ora sembrono lho, Truk. Ndara Werkudara. Lho, wong Kendeli ngene iki kok sebacut nantang ora kaya kowe iki nantang kok mundur iki ngopo kuwi? Nek kaya aku wis kebacut nantang ngene iki iso luweh. Mbangane kowe karo aku lengan bapak. Ning nganti Ndara Werkudara ora iso nemokke Ndara Sedewa, ora kersa goleki dina iki. Oh, rawe-rawe antas marang-marang putung. Gecek ndas, wah gecek keti. Metu coba. Wait! Thank you.
Sasongko kumanyar mangkin tanpa siring Mas Mas murubeng langit Lain awik no mastu promo sidem, awik no mastu selat meringwang jagat karono siran dondo, kabisi saning bisono, sono sinawong nang lopus temas setandun lambain gudo, sinandur tutur, katilo tulot tulak melap ting baratio, minur sitongo pomo pramnis koro, karono gitu miang caman burwo. Binar ditameng lalu tomeng ketekap asana ning gubito tanbun renggeng pralambang matumpo-tumpo marmo panggung panggung panggunggung sang murweng koto sebebiar dumadining wayang purwo aning gini galung tentang kaya kuat di doso purwo iko marang sawi jadi nulis doso 10 purwo marang wiwitan Nadan kata titang jawur dengan kasunggo pertolo kaungulan yang ngakoso racak samyang gono raras nanging datan kakdi gino piting dalumangki hangi kemelaring projeng indro prasto ya projeng amarto ya ing cinto kopuro ya ing botono kawarso marmong yumur garis satu setan untuk kali sebutan jangkep ketiga Pranyoto Negara Ngamarta Negari Ngeng Panjang Kunjung Pasir Pamukir Loh Jinawi Gemah Ripah Karto Toto Turaharjo Dasar Negara Gedeo Beri Padang Jagati Dhuwur Kukusi Turto Ado Kuncarane Turto Kasusreng Monco Projo Lah Sinten to wau Hing Asdam Saran Ngadil Projo Ngamarta Wereng Nurcapno Dosana Maring Sanoto Dosaraning 10 nama mestani juluk Sanata Prabu Sri Darma Kusuma ya Prabu Puntadewa ya Sanata Yudhistira ya Guna Talikrama ya Sang Ajata Satru ya Sada Dwijakangka Risa juga lenggam adaning dampar ora mantra-mantra sipating Ubadara Yayasan Hyang Bathara Darmangejawantah
kayap sangganing Purabyada manggung ketanggung Joko Paloro-loro ing sawandher mlebar sangganing para kawula Nayaka Punggawa bekamber mlebar Yaya Samudra datan po tepi liwat datan kantun sangganing para anungan tungguling praja liwat sangganing para kadang katingal ngaglah bergagah Yayah Prayit neng kewo Satrenjo Dipati Raden Hario Werkudara jumenenging Sang Werkudara jinajaran ingkang rayi ragil Satreng sawu jajar tuwun bimbira tawuh Raden Akula Sedewa datan kantun ingkang mabukuh Susilastawa kademangga konjeming Bantala menika to warnane panengahing Pandhawa satreng Madukara Raden Janaka ya Raden Harjuna ya Sang Permadi ya Kunti Dwi Batsuh ya Sang Mahabau ya Sang Kaliti ya Duda Kesa ing sawandher sangganing para Nayaka Punggawa jejel riyel rapet-pepet pipit prasasat atopan dengkul datan pusala labet kathah mursibo ing alun-alun hamludak gendera runtek umbul-umbul kekitir hangen danu yayahi mondhi mangsa labuh paing megar kudu jamur barat ing mangsa rendeng tumbak ing rangkepi wejati ngarangi mangsa ketiga para dene katingal tidhem permana madaning pasewakan tanono ingkang samyanya bawa badan kegodongan taling obah samirono datal mampah dadak sakuling mangke kawisti ngarawipun noto agung ing Durawati sanoto Prabu Sri Bathara Kresna semawono noto ing Mandura Prabu Baladewa dada gurawana ninggale noto ing Amarta Prabu Darma Kusuma dupi mulat rawipun kang ngaraka sigra murwani pangandika noto ing Amarta dada kumangun jeneng pangandika sanoto Prabu Darma Kusuma ing dereng kababaring lisan Nyuwun agung muga ngayomana marang praja Amarta sak isinipun nun mangke Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sesembahan kula Koko Prabu pengayoman kula ing Durawati rayi para Amarta ngaturaken pasegan pono krami kunjuk sandha pepodo paduka Kanjeng Koko Prabu sesembahan kula Koko Prabing Durawati ya jagat mangestu kula wayah betul jagat nuningge yayi sakalangkung bombong raos sing manahipun ing neraka ing Durawati dupi kula tampi timbalanipun kadang kula yayi Prabu ing Amarta asung pambaginipun yayi Prabu sampun kula tampi karya bombong raos sing manahipun ing neraka ing Durawati namung keparung ing neraka ngaturaken pudya pangastawanipun ing neraka kunjuk ngersa paduka yayi Prabu kadang kula ing Amarta yayi Prabu Darmawaji kula pun dicundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu Koko Prabu Durawati kawula nuwun sampun mboten kirang prayogi pisowanipun ing neraka ing Durawati wonten ing Dartulaya Praja Amarta dinten sak mangke menika yayi miwah Koko Prabu Mandura sarawu paduka Kanjeng Koko Prabu ingeng rayi Amarta ngaturaken karaharjan tedhak paduka wonten ing Praja Amarta Koko Prabu Koko Prabu Baladewa iya jagat pangestu ngora wayah tur jagat Pati Indra Jaladewaku yayi tansah pinangkaning kawidadan niring sambi kula sowanipun ing neraka ing Mandura mangga widodo mboten manggal setunggal menapa namung parang ing neraka ing Mandura ngaturaken salam taklimipun ing neraka kunjuk ngersa paduka yayi Prabu kadang kula ing Amarta yayi Prabu Darma Kusuma Koko Prabu andadosaken kasantosaning lahir batos saha andadosaken kabagyaning para Pandhawa mugi kandika lenggah kawula nuning nggih yayi
sampun boten kirang prayogi bisawanipun ing ngroko ing Mandura wonten ing Datul Hyang Praja Ngamarta dinten sak mangke menika Yai Wrabi Ngamarta. Wah, Kresna kakangku, aku ngaturake basaku katuru Kresna kakangku. Kadanging pun kakang Yai Werkudara ya siap diatur bekti kalawan pun kakang wis dak tampa kanthi lega legawaning penggaling pun kakang ora liwat pangestune pun kakang Tampanana Werkudara dak gegem dadiake jimat Baladewa kakangku aku ngaturake basaku katuru bule kakangku Werkudara kadanging pun kakang dak tampa siap diaturke sembah kalawan pun kakang pangestune pun kakang Tampanana dak gegem dadiake jimat ora liwat padha prayogatmu nggon mlenggah ning Datul Hyang Praja Ngamarta. Werkudara kaya wis ora kurang kepenak ya, Werkudara. Kaya wis prayoga praptaningipun Kakang. Koko Prabu. Nadyane ingkang raying Maduka ora ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu kekalih. Arjuna ndak tampa, pangestunipun Kakang Tampanana. Ya ya, Permadi ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Kula punding gejimat paripih dayanana ing ngasantosan. Mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu kekalih. Ya Janaka kaya wis ora kurang prayoga. Ya Permadi. Kaya wis ora kurang kepenak praptanipun Kakang. Ana ing ngarsaning kadhangmu tuwa Yai Prabu Darmaji. Koko Prabu sembah. Mbah pangabekti kula kunjuk. Koko Prabu sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu kekalih. Kembar ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanana. Ya nekula sedewa ndak tampa ora liwat pangestunipun Kakang ing Mandura Tampanana. Nun inggih kula pun ningga jimat paripih nok-nok kula pun ningga jimat paripih gayanana ing ngasantosan mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah. Iya ya yai nekula sedewa kaya wis ora kurang prayoga. Ya yai kembar kaya wis ora kurang kepenak praptanipun Kakang ana ing negara Ngamarta dina samengga iki. Koko Prabu saestuan dadosaken gugup gagap guragapan raosing manahipun ingkang rayi Ngamarta krana rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datanpa pepoyan. Koko Prabu menawi wonten wigatos menedya paring pangandikan dhateng ing rayi Ngamarta tumunten kababarna menawi kepareng kawedharing kathah ingkang rayi nedya nganglungaken jangga nilingaken karna nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana semangga Koko Prabu kula dherekaken manjing salebeting kedhaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang rayi Ngamarta ingkang rayi cumadung dawuh pangandika Maduka Kanjeng Koko Prabu dene dinten sak mangke rawuh wonten negari Ngamarta ingkang boten cecala ingkang saderengipun Koko Prabu yayi kula wonten pangandika ing ngadhawu sewu-sewu kalapatanipun ing Raka Tadah Wadana dene sowanipun ing Raka Indrawati boten cecala ingkang saderengipun nedya sowan dhateng negari Ngamarta wale-wale menapa yayi ingkang sepisan sowanipun ing Raka Tetinjo dhateng karharjanipun murkadang-kadang kula Pandhawa dene dungkap angka kalih sowanipun ing Raka Indrawati dinten sak mangke ingkang wigatos namung badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng dhateng para Pandhawa supados padhang lelamipun ing Raka Indrawati. Yai Prabu kadangku kula wale-wale menapa sowanipun ing Raka Indrawati munjo atur ngeso paduka Yai Prabu bilih kula namung badhe nyuwun senjata pitulung dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa. Koko Prabu sangatan dadosaken kagiat sotaning manahipun ingkang rayi Ngamarta krana dawuh pangandika paduka ing mekaten monggo adat lupiya ingkang sampun kelampah bebasan Pandhawa menika ngendika sekelimah tindak sepecak tansah tetarosan kan paduka Kanjeng Koko Prabu nanging sabab menapa dene mekaten miyos sing pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu ing Ndorowati yayi kula nuwun sewu wale-wale menapa sampun wonten tigang condro tanglengan ing dinten sak mangke menika
negari Ndorowati kados nampi laing Jawata. Negari Ndorowati kados nampi pegebluk. Kata para kawula ing enjing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapraloyo. Monggo. Sampun mboten kirang-kirang nggih kula budidaya ngrawuhaken para brahmana winasesewa sugata miyang para nimpuna supados nambak rengkaning praja parandene ingkang katindakaken gagar wigar tenantuk karya. Mangsa kala ingkang sampun kula tetepaken ingkang raka nglampahi saliranipun semek ron raja malah bebantal boto sarimbak. Nampi sasmitaning Jawata bilih negari Ndorowati saged waluya nirmal temah jati jati temah mulya. Menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu dhateng bot repotipun ingkang raka ing Ndorowati. Nuwun sewu. Mboten nama kula badhe arep-arep pisang dhateng pangandhanipun kadang kula Yai Ndorowati babar pisan mboten. Nanging sanget mboten nginten babar pisan. Wanci enjing Yai Kresna sampun kemarang sowan wonten Garimandura. Sarwiya tawang-tawang waspa. Sareng kula dangu menapa to sababipun dene Yai Prabu Ndorowati sowan dhateng negari Mandura. Nedya nganti dhateng ngoroko ing Mandura. Supados dados saksi tama badhe aturipun Yai Prabu Kresna inggih kunjuk paduka Yai Samyaji. Mboten badhe kula ngetingalaken labatanipun Yai Prabu Kresna babar pisan mboten namung sampun marambah makaping kaping pendhak-pendhak. Pandhawa nampi pepeteng Yai Kresna inggih saged madhangaken. Pandhawa nampi ribet Yai Kresna inggih saged ngudhari ribet menika kala wau. Mila Yai, seru sanget panyuwunipun ngroko ing Mandura. Supados saturipun Yai Prabu Ndorowati menika mangke tinampi dening kadang-kadang kula para Pandhawa. Saengga Yai Prabu sakadang saged mberat penandhang ing tumanduk wonten negari Ndorowati. Yai Prabu Darmaji. Koko Rabu menapa ing sampun dipun dawaken Koko Prabing Mandura nyatanipun Pandhawa ngelenggana babakan perkawis menika. Pandhawa mboten badhe dumugi dinten sak mangke menika menawi mboten saking panuntunipun paduka Kanjeng Koko Prabu. Mila ingkang saking menika kula aturi angicali jigo kelawan pekewuh Durgama sangga runggi. Monggo Koko Prabu tumunten kula aturi paring dawuh. Menggah menapa to ingkang katindakaken dening Pandhawa sakadang boten badhe selak. Kresna kakangku. Mula kagi matu mendika karo adhi munjo dipati. Nadyan aku mbok dawuh munggah gunung, mudhun jurang yen perlu jegur segara. Aku ora bakal wegah waton dadi sarana waluyaning projing Ndorowati. Koko Prabu nadyan ingkang rayi Madukara bebasan kadhawuhan manjing tumangan kula mboten badhe selak waton dados sarana waluyanipun mrejing Ndorowati. Koko Prabu nadyan kula kadhawuhan beto barang ing awrat kula mboten badhe selak waton dados sarana padhang lelampahanipun mrejing Dwaraka. Semantul ugi nadyan ingkang rayi ragil kadhawuhan supados melampahi ing tebih kula ugi mboten badhe selak. Koko Prabu monggo kula aturi paring dawuh. Koko Prabu midanget piyambak kesaganipun para kadang-kadang paduka Pandhawa. Yayi sangetan dadosaken bombong raos sing manahipun ing raka Ndorowati. Dene mekaten kesaganipun para kadang ing mekaten daya-daya kula aturi paring dawuh. Menggah menapa teng kedah katindakaken dening para Pandhawa punta sakadang boten badhe selak. Miturut dawing Jawata ingkang sampun kula tampi bilih negari Ndorowati saged waluya nirmala temah jati jati temah mulya menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu bot repotipun ing raka Ndorowati. Sarana Yai Prabu sakadang maringaken pusaka ngamarta inggih menika wujudipun pustaka Jamus miyang jimat kelima sada kinarya tumbal wadaling projing Ndorowati. Yai Prabu ngamarta. Koko Prabu sasampunipun kula midhanget sabda paduka ing kados mekaten. Kula nuwun pangapunten ingkang sakalangkung kathah ingkang rayi dereng saged amutusi babagan anggen paduka badhe amboyong pustaka Jamus kelima sada. Krana mugi dados ing kawuningan bilih pusaka menika sayektos
sanes gaduhanipun ingkang rayi ngamarta piyambak namung menika Pandhawa ugi andarbeni. Kula langkung prayogi menawi kula kedah tetarosan lan kadang kula sekawan langkung rumiyin. Menika langkung prayogi Yayi Werkudara. Nggih. Si Adi matulo karampun Kakang. Mbok menawa Si Adi wis midhanget apa ngendikaning Koko Prabing Dorowati. Yen to negara ing Dwaraka bisa padhang lamun tinumbalan pusaka ngamarta pustaka jamus yang jimat kelima sada. Yen panjen kuwi dadi sarana waluyaning Projing Dorowati. Aku ikhlas lahir batin lan aku manut karo mbarep kakangku. Yen panjen pusaka arep mbok paringake mangsa borong. Helingono yen to wis marambah makaping-kaping Kresna kakangku melu madhangake kana negara Ngamarta. Mula dosa apa ing bakal disandang dening para Pandhawa? Ing atase Kresna kakangku mbutuhake pusaka Ngamarta teko Pandhawa awel ora nyaosake marang Kresna kakangku. Mengkono Dimas yo Arjuna Koko Prabu. Mboten ame arep bareba pisang dhateng pangandikanipun Kakang Mas Yodimati. Nadaning ingkang rayi semanten ugi kula namung dederek kersa paduka Kanjeng Koko Prabu. Yayi nakula, nggih, nadaning ingkang rayi namung jumurung kersa paduka Kanjeng Koko Prabu. Yayi Sadewa sira darbe atur menapa Yayi? Menawi dipun parangaken menapa kula badhe munjuk atur paduka Kanjeng Koko Prabu? Iya ya, Yayi mangsa borong keparang badhe sumire Radi Mingset anggen kula sowan nesa paduka Koko Prabu Puntadewa ndak keparengake Dimas Ragil. Kula nuwun amit pasang kali mantap bentine bena ing ladoni demawahing tawang-tawang Koko Prabu. Menawi dipun keparengaken ingkang rayi Ragil punjat nesa paduka Kanjeng Koko Prabu Puntadewa. Yayi Sedewa sira darbe atur apa? Teko sira tumuli maju ning ngarsaning pun Kakang. Apa darbe penemu ingkang beda kelawan kadang-kadangmu kabeh? Mara matur marang pun Kakang. Nun nggih. Menawi lepatan pun aturipun ingkang rayi pun Ragil kula nyadong deduka ing sakalengkung kathah ing sepisan. Kula ngaturaken sembah pangabekti dungkap angka kalih. Kula nuwun sewu. Sedaya para pepundhen para kadang-kadang kula Pandhawa sanesipun Kakang Mas Yodipati, Kakang Mas Madukara, Kakang Mas Sawo Jajar. Sedaya ngiklasaken pustaka mang jamus kima sada menika dipun asta dening Koko Prabu Dwarawati supados kinarya tumbal wadaling Projing Dwaraka. Kula nyuwun pangapunten, menawi kula kok radi mboten mathuk, kula radi mboten cocok, win kula mboten condong. Lire kepiye dene Dimas matur ingkang kaya mangkono inggih? Mergi menapa? Dasar kula namung gampil kemawon. Pustaka jamus kima sada menika kula nuwun sewu, menika sanes pusaka nanging menika panggesanganipun para Pandhawa. Mboten ngomongaken panggesanganipun para Pandhawa nanging menika ugi panggesanganipun para kawula sak negari Ngamarta. Menawi kawula negari Ngamarta menika koncatan pustaka jamus kima sada menika mangke badhe nungsang puyang gesangipun para kawula sak negari Ngamarta. Langkung-langkung saran Koko Prabu Dorowati paring dawuh menawi pusaka menika mung kinarya tumbal wadaling praja. Waduh, kula nuwun pangapunten Koko Prabu, kula malah saya mboten cocok. Mergi dipun agem tumbal menika tan wandhe mboten badhe kondur malih wonten negari Ngamarta. Ateges Pandhawa menika mangke badhe koncatan pustaka jamus kima sada. Kosik Sedewa. Sedewa, kula wonten dawuh. Aku matur yen to pustaka jamus yang jimat lima sada kuwi bakal dadi tumbal ning bakal tak kondurake marang Yai Prabu Darma Kusuma. Kula nuwun sewu. Ing nami dipun ngustani tumbal menika caranipun tiyang karang pradesa menika dipun petak, tegesipun dipun pendhem. Menawi pusaka menika mangke dipun pendhem wonten negari ing Dorowati tan wandhe mboten badhe wangsul, mengko aku ingkang bakal ngundurake kowe percaya karo aku Sedewa.
Sedewo. Iya wonten dawuh kok Prabu. Ing atase kabeh para kadang kadang-kadang musepo Werkudara Janaka nek kula wis padha sarujuk. Lah kok dadi kowe malah darbe atur kaya mengkono? Yen kowe iki ora, yen ngono kowe ora percaya marang Yai Prabu Ndarawati. Kula nuwun mapunten, kula mboten matur menawi kula mboten pitados kan kok Prabu Ndarawati. Kula pitados mesine kowe kudu ngerti lelabuhane Kyai Kresna. Kula ngertos, kula nuwun sewu, lelabetan menika nek saken mbok ya aja diitung. Kula labuh kok diitung menika cara pundi? Monggo piyai kuna sami nyebataken yen tanganmu tengen kuwi ngulungke tanganmu kiwa aja weruh. Menika tegesipun lelabetan menika sampun ngantos dipun petang. Menawi ngaten menika caranipun panjenengane tang-tang bapa labanipun kok ora Bing Darawati lah menika mangke mboten badhe rampung perkawisipun. Tegesipun Pandhawa tatah sing gadah piutang kathah kan kok Prabu Darawati. Nek labuh menika ya lahir batin aja duwe pangarep-arep menapa-menapa. Aja duwe penemu yang sesok aku kerepotan bakal dilabuhi genti. Menika tegesipun nggih Prabu menika mboten lahir batin. Walah dalah. Malah nyala wetak. Kowe malah nrambul karo krembuke Baladewa. Mboten ateng sekula wantun kok Prabu nuwun mampunten menika perkawis pustaka James 5 sada. Mboten perkawis menapa-menapa, mila menawi Pandhawa menika mangke nadyan sekawan sampun nyaosaken pusaka dhateng Kakang Prabu Darawati. Ning menawi wonten setunggal ingkang gondheli menika mangke mboten badhe kasembatan dipun boyong wonten negaring Darawati. Yen ora kelakon diboyong menyang negara Darawati, sing gondheli kowe, tegese kowe wani karo kadhamu tuwa, noteng Darawati apa dina noteng Mandura. Kula nuwun pamunten, menika mboten perkara wani karo ora wani lho. Menika perkawis pustaka James yang jimat 5 sada. Dados kula mboten matur nek kula wantun kan Kakang Prabu Darawati, kula mboten matur nek kula wani karo Kakang Prabu Mandura, mboten wantun matur kados mengaten menika. Namung kula ngemotaken bilih pusaka menika panggesanganipun para Pandhawa, pusaka menika panggesanganipun para kawula sanegaring Amarta. Menawi Pandhawa lan Amarta menika mangke koncatan pustaka James 5 sada. Wah. Menawi ngaten negari Darawati padhang ning peteng tumrap negari Amarta. Lah nek Amarta menika mangke negarinipun peteng, kawulanipun boten tentrem. Sing dicucuk dudu sapa-sapa ning Pandhawa. Kula nuwun sewu, kula namung njawab astanipun Kakang Prabu Puntadewa. Dewa. Iye wonten dawuh. Nerweteh ya bedhet sewunepa pategalan. Ndrewili ya groja kanujamu. Wah, kowe ngerti ora Kresna kuwi sapa? Ih, ngertos kok Prabu Darawati. Kresna anu Pandhawa kuwi apane? Kok Prabu Darawati menika pujangganipun para Pandhawa menika suwing para kadang Pandhawa. Bebasan Pandhawa menika ngendika Sklimah, tindak sepecak mboten ate kantun tantes tetrosan kan kok Prabu Darawati. Tegese antaraning Darawati lan Amarta kuwi apa? Kalingat tunggal ing mboten sagedipun pisahaken Ngamarta inggih Darawati, Darawati inggih Ngamarta. Lha ngopo cangkemmu iso muni? Wah, yen to kowe bedak-bedake antaraning Darawati lan Ngamarta. Nuwun sewu, Mas. Kula mboten bentenaken. Pustaka Kakang James 5 sada diboyong karo Kresna kakangku ora entuk tegese kowe bedak-bedake. Nuwun mapunten. Mbok nyuwun ngampil sanesipun pusaka rak saged to. Ngampil kok pusaka menika kula dereng nate tumen ana pusaka kok disilih-silihke. Upami pusaka menika dipun silih-silihke menika nuwun sewu, kekuatane abr ora ana dayane. Mboten wonten dayanipun. Mila menawi ngantos Kakang Prabu Darawati menika nyuwun ngampil pustaka James 5 sada kinarya wadal tumbal negari Darawati. Sepisan kula mboten pikantuk angka kalih kula mboten pitados. Ora percaya perkara apa? Mboten pitados menawi walianipun Projeng Darawati menika ngginakaken pusaka inggih menika pustaka James 5 sada. Yen ngono kowe wani karo kadhangmu tuwa ing Darawati? Mboten. Kena apa kowe ngucap kaya mengkono? Nuwun sewu. Panjenengan Kakang Prabu Puntadewa Kakang Mas Arjuna menika anggenipun nyaosaken pusaka menika kula nuwun sewu mung merga keputangan budi. Kula nuwun sewu lho. Lah nek caranipun mekaten menika anggenipun entang-entang dumugi benjang menapa cobi? Kula tak nyuwun pirsa.
dumugi bencang menopo. Mongko bencang kodratipun nata Ndarawati menika dados pujangganipun para Pandhawa anggenipun lampah Bratayuda jaya bunangun. Menawi ngantos anggenipun etang-etang kabecikan menika mangke ngantos dumugi Bratayuda menika nuwun sewu. Slamipun gesang Pandhawa wonten Madyawada menika mboten saged nyaur kasainanipun kok Prabu Ndarawati. Niku nek itu hitung-hitungan lho. Kula nuwun sewu, wong urip ning alam padang labuh karo wong liya kok hitung-hitungan niku caranipun pundi kula tak nyuwun pirsa. Wah, bocah iki kok cangkeme elek men iki. Wah, la hitung-hitungan kaya ngono wis wajibe wong urip ning laban iki wajibe. Kowe nyumbang semene aku nyaur semene ngono wis wajibe. Kuwi urip ning alam padang kaya ngono iki Werkudara. Adimu ragil iki piye? Nek kok dadi kaya ngene iki nek nganti kaya ngene iki Ndarawati ora bakal padang. Sediwo. Wonten dawuh. Dawuh. Aja gawe nesuku. Kowe sarujuk apa ora? Ya nyuwun maaf punten. Muni ya ora. Inggih. Yen nganti kowe muni ora, ilang-ilangan dok siji. Aku ora sudi duwe adi kaya kowe. Apa ora? Wis ben ilang-ilang ndok siji, ndok isih loro kok. Loro kok ora netes-netes. Kok ora bumeneka kendel rumiyin. Mangkel aku Sedewa kok pendak-pendak sing gawe perkara iki mesti Sedewa, pendak-pendak sing gawe perkara Sedewa. Ayo wangsulan. Wis harujuk apa ora? Mboten ah, Mas. Piye? Mboten. Tegese kowe nggondeli pustaka Jamus Jimat Limasada. Iye, kula nyuwun pangapunten mari paksa mengaten. Wah, minggat. Ka Mas. Kula ingkang ngrayi. Minggat. Ora minggat tak cecek nek kene modar iki. Iye, nyuwun pamit Kakang Mas. Kladuk nggone si Adi paring duka kelawan kadang muragil wis ben yayi yen nganti Pandhawa kurang siji mongko lungane Sedewa iki mengko Pandhawa bakal nampa duka saka dewa. Aku sing bakal nanggung, ora usah kuwatir, iki perkaraku. Aku ora sudi duwe adi yen to wani karo wong tuwa. Tur dasare nekula Sedewa kuwi adiku kuhalon. Diopeni wit cilik nganti gerak wit kuncung nganti gelung. Malah wani nentulani rembug kadang tuwa, jarine kadang tuwa gantine wong tuwa. Kena ngopo malah wani? Wani wangsulan karo Werkudara. Monggo iki ngerti watahe Werkudara. Aku kuwi nek nyengeni karo anak-anakku yen nganti wangsulan tak pon minggat kabeh. Wis bener ngono kuwi. Tuman wae to. Sedewa iki ora pisan ora pindho. Anggere ning perkara mesti Sedewa sing ngepalangi, anggere ana perkara Sedewa ngepalangi iku ora pisan ora pindho. Wis kon minggat yo ben. Wis gedhe tuwa mesti nak bali dhewe engko. Kok Prabu menika lho. Lho tenan kok aku iki tau lunga ya bali dhewe tenan. Mergini pun sangunin tek.
kanggo seneng-seneng. Inggih, Koko Prabu. Nanging aku njaluk yayi. Yo piye? Njaluk perkara apa? Upama mengko wis paripurna lelakon iki, Dimas kudu ngupaya kadangmu wragil. Tak goleane. Aja kuwatir. Ora usah duwe rasa rasa wasumelak. Pendowo bakal komplit limo ora bakal ninggang cicir. Koko Prabu, wong nanti melani ngadau. Ing mekaten Koko Prabu, sak mangke gandeng sedriwa sampun boten wonten monggo. Kula aturi nampi pustaka jamus yang jimat limo sodo. Aduh, yayi ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Malah samangke tumuli kula nyuwun pamit boyong pustaka pustaka jamus limo sodo. Gusik. Prawing Syadi Ndorowati kalau pun kakang iki bareng. Lah kok bareng arep kuntur kok Syadi kuntur dhewe iki piye? Mangke menawi negari Ndorowati sampun madhang. Kula tumuntun kunduraken pusaka sinambi methuk paduka Kanjeng Koko Prabu kula dalaken kuntur wonten negari Mandura. Tenan? Inggih. Ora guru. Mboten. Sawetawis kula atur lenggah langkung wonten negari Ngamarta. Yo, manut. Yayi. Kula trimaringaken daya-daya kula nyuwun pamit sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka Kanjeng Koko Prabu Ndorowati. Werkudara. Nggih. Iki ora pangling kaya Panakawan Petruk kelawan Panakawan Bagong. Wah, pancet bener. Apa rumangsane kancane? Piyayi kok dijak salaman.
ya ngawur kok geng kowe dikipatke to tangane tanganku cocok kuwi pancana kae lho arep dit nggih tatu ora metu getih ye rugi ra terus kudu suntik njaluk dit Petro mbadarke senengane Petro dalem Podorarjo sak praptamu Pangestrinipun sinuwun Prabu Puntadewa wilujeng ning sambikala bekti kula kunjuk sinuwun. Iya ya Petruk ndak tampa pangestuku tampanana kula pundi nggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Pono kawan Bagong Podorarjo sak praptamu. Berkah pangestrinipun sinuwun Prabu Puntadewa wilujeng sowan kula tebih saking Rubeda. Iya Bagong sesuk meneh nek ngadep ratu kuwi nyembah. Oh nggih. Ratu kok tok jak salaman. Keakraban sinuwun. Duapure ora. Njur anggepe ratu kuwi karo kowe iki derajate adoh kok akrapan. Weh, dhewe kudu sadar mbiyen iki dadi ratu mergo tak coblos. Iya. Kudu merakyat dadi tidak salaman masyarakat yo aja lara ati. Aku ora lara ati Bagong mung tata. Modar ora we. Ngopo iki? Tidak sekrup aku. Kraton kok ana sekrup ora. Sesuk meneh aja ya Bagong. Nggih, mboten. Rarjo sak praptamu wilujeng bekti kula sinuwun. Iya ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Petruk slamet tekamu. Wilujeng den bekti kula kunjuk. Yo tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe. Bagong slamet tekamu. Gong, selamat ke kamu. Gong, ora gawe masalah. Jak salaman ra gelem e. Lah wong piyayi kok tok jak salaman ora gelem. Semaur sing apik. Pengajrenipun Ndara Werkudara wilujeng bekti kula kunjuk. Yo. Benakno. Pun benak. Wis penak kok wis. Betul kandung bolong pendonor susah praptamu. Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Yo. Bagong slamet. Nun, Bagong slamet. Pangestunipun Sinuwun Mandura wilujeng nering sambikala kepareng nglantaraken sembah pangabekti kula kunjuk. Wah edan jangkep tata krama ukaramu. Pangestunipun nggih. Prayoga kandung menunggu. Sampun boten kirang prayogi. Sampeyan gak disekecake nggih? Yo. Pun arsa lunjukan durung. Sami. Petruk Podorarjo, Ndara Janaka bekti kula. Iya, Bagong Podorarjo, Ndara Janaka bekti kula. Iya, Bagong. Pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe. Petruk wonten dawuh. Eneng apa Petruk teko sira sowan mongko tanpa tinimbalan pono kawan. Drama punapa ta merah hengson prihatin mas pokong micil om duda tanpa karyo
sangkang renemekan Gusti Kelong Rino sak sekar nyong. Ono kawan, ono podene siro tak timbali malah nangis. Petro maturo yogene ono lakon opo ono kawan. Dun pangapunten, kula niku jane boten kuat ngampet rasa panjenengan paring dawuh Petro ono opo. Mergi kanan karang kadembel niki peteng. Iya, Kang. Heeh, wong listrike mati. Wah, kira entuk-entukan ratake iki kowe yakin. Ora mbantu kok. Peteng sebabe apa? Merem. Sik menengo sik. Engko tak nehi kalodangan, tak nehi wektu ndagelo sak pol-polmu. Niki meneng sik. Siap. Paham, paham. Diem. Oke. Okay. Menak entuk dum berdua. Mboten kanyono-nyono napa sinuwun punten dewane mboten mireng kabar. Ora Petro, ndara karo cara mboten mireng. Ora. Ndara Janaka iki mboten mireng. Ora pono kawan. Pon anten sesasi niki, bapak niku gerah. So, mulo nek mangan isi katan. Bapak niku gerah. Pon bapak ni ora iso napa-napa min nglekar teng amben. Nek didelok niku ragane kaya wis ora duwe nyawa ming mripate kecap kedip. Pon bola-bali kula bali Bagong niku mbudidaya goleke tamba ning ora ana sing iso nambani karo bapak. Mula-mula gentenan kali gareng kali Bagong niku nunggu bapak. Bareng ngonten bapak niku dek malam Selasa kliwon niku. Tengah wengi niku dehem monggo biasane ngombe niku kudu diselang. Niki lho nek mboten percaya buktine Bagong niki sing sok nyelang. Maem ya wis ora iso, mimi ya wis ora iso. Bola-bali ming ambegane saya seru ngorok teng riki niki mergo kok anudut. Lah tengah wengi malam rasa niku bapak niku paring dawuh kalih kula. Kalih gareng kalih Bagong. Bapakmu dawuh kepiye? Destun temen Pandhawa nganti ora ngerti ento Kakang Semar nandhang rogo. Kurkudara Kakang Semar lara banget. Wah, Petro ora wadul ora matur karo pepunden Pandhawa. Lagi saiki kowe matur. Petro mbok yo sowane Madukara. Kok kebangetan temen Kakang Semar nandang gerah kok kowe ora matur karo pepunden. Repot. Sibuk. Lah saniki kula matur bapak niku paring dawuh. Truk. Kowe sowan ning pepunden Pandhawa. Aku nyuwun pepunden Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel 5 cacahe sinambi mundi pustaka Jamus ke 5 sada. Ngoten niku.
ora kena gotang Pandhawa kudu jangkep 5. Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Klasthewa. Ndara Puntadewa mundi pustaka James 5 sada kuwi dadi srana mbok menawa nggonku waluya nirmala temah jati jati temah mulya ngoten niku. Mula sowan kula mriki wiya diutus kalih bapak supados mboyong Pandhawa gagal cacahipun rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka James 5 sada. Saken bapak Ndara awi kula dereke rawuh teng Karang Kadempel sinambi mundi pustaka James 5 sada jangkep Pandhawa gangsal. Nek panjenengan boten rawuh teng Karang Kadempel yakin bapak mesti sedo ya kang mergo bapak wis mboten gadahi kekuatan babar blas pun kula yasin keping telu lho. Nek mari ya bek mari, nek sehat ya gak sehat. Neng ora ana undane babar blas. Winganane bengi dek Petruk mboten wonten kalih gareng ya mboten wonten. Kula wis omong karo bapak, Pak, mati ya mati ning warisan didumse. Aduh paraimu lho kowe. Tak dupak genti. Lho. Bapakne kok ngame-ame warisan supaya aja nganti congkrah, Truk. Bapak wis kaya ngono wis ora iso piye-piye. Nek bapak ngerti sek ngono ya. Piye lek arep ngedum warisan? Kowe mesti malak, gareng kae meneh, arep cilik ning metakil kae. Mesti apa-apa dihaki. Aku entuk apa? Aku ki meneng wong sarwa ngalah. Omahe meng manggon ning pawone bapak aku ki. Ya mesake kok ya. Eh kowe njaluk bapak, ora tau dikeki. Petro dalem mundur sikik, mundur kok, mundur. La. Ngopae? Ngopae, ngopae? Ratu dilungguhi sikile ora. Sorry. Ora sengaja kok ya. Salahe nang kono. Loh, dhisik aku. Oh iya, Dik. Ampun, ampun. Kowe tak jarwani ya, Petruk, nggih. Yen to bapakmu mbutuhake Pandhawa 5 cacahe dina samengko ora kelakon. Lho. Sebabe mara sawangen. Kadangku ingkang mapan ana ing pepungkuran iki etungen cacahe pira? Ditunggu. Ji, ro, lu, pat, mo. Lho, kok 6? Pikiran sa. Kowe nang ngono ta, Yem? Ngisru-ngisru pikiran kowe. Minggir. Ora wayahe kok ceniningan nang kowe. Tunggal kalih tiga sekawan. Oh, tu, jiro lupat. Lho, kok meng bapak, Tru? Bapak kok. Bapak. Kok namung sekawan? Kowe tak kandhani ya, Petro. Nggih. Kadangmu utawa pepundhenmu ya kuwi Yayi Sediwa ninggal praja. Lho. Sebabe mergo didukani kelawan bendara Munjo Dipati. Lah kok iso didukani sebabe apa? Mergo Sediwa nggondheli pustaka James Sada. Lah pustaka jadi pustaka pun ngendi? Disuwun ngambil Koko Prabu Ndarawati. Lah kok sinu Ndarawati ora ana? Petruk ora seru-seru. Aku nek tok oyak kaya ngono kuwi gendandapan to. Ratu gendandapan. Mergo Koko Prabu Ndarawati rawuh ana ing negara Ngamarta nyuwun ngambil pustaka James 5 sada. Pandhawa nyaosake marang pusaka marang Koko Prabu Ndarawati nanging mung Sediwa ingkang gondheli. Oh, dong kula. Dodhok seling perkara kula wis paham. Dadi
Ndara Sediwa niku nggodhani pustaka Jamus miyang jimat lima sada. Merga ajeng disuwun ngambil Sinuwun Prabu Ndarawati. Lah Sinuwun Prabu Ndarawati alasane napa? Dasaripun napa kok nyuwun ngambil pustaka Jamus lima sada? Merga Ndarawati ketaman pegebluk bisane Waluya Yentoti numbalan pustaka Jamus kelima sada. Terus alasane Ndara Sediwa? Sedewa ora ngentukake merga pusaka kuwi dadi pusakaning Pandhawa lan pusakaning para kawula. Pustaka kuwi penguripaning para Pandhawa. Yen Pandhawa koncatan pustaka Jamus lima sada, wong kang ora seneng marang para Pandhawa nggone bakal gawe sengsaraning para Pandhawa angel mijet poe ngranti suwe banyu sinaring Petro. Oh bener. Bener niku. Mula pusaka niku aja nganti pisah karo pepundhen kula para Pandhawa. Pusaka niku mboten pusaka bain-bain. Nek Pandhawa koncatan pusaka Jamus lima sada, Pandhawa niku dadi ora duwe kekuatan, apes kekuatane. Nek ana wong sing ora seneng karo para Pandhawa, gawe cintrakane para Pandhawa niku angel mijawa nganti suwe banyu sinare niku pas. Ngendikane Drusdewa niku bener. Mula Sedewa tumuli gondeli. Lah niku bener. Nanging ngerti ya sing nyuwun ngampil pustaka Jamus lima sada kuwi Kakang Prabu Ndarawati. Kakang Prabu Ndarawati kesembaning para Pandhawa. Nek cara kula mboten nyawang semban. Nek nyuwun ngampil ya nyuwun ngampil sanese pusaka ana jeneng pusaka kok disilih ki cara pundi? Sing jeneng pusaka niku duwe daya, niku merga diasta dening Kang Kagungan. Pusaka kok disilih-silihke niku mboten ajeng ana dayane. Dadi nek Sinuwun Ndarawati nyuwun ngambil pustaka Jamus lima sada supaya dadi kinarya nambak rengkaning praja. Kula nuwun sewu. Niku gek-gek ming alasan. Mula Ndara Sedewa nggodhani niku wis pas. Lah kok terus dadi iso lunga? Mergo ditukani karo Bendara Munjodipati. Ndara Werkudara. Iya, Petro. Terus karo Bendaramu Werkudara ditundung lunga. Minggat ngaten. Iya Petruk, kowe kok ngerti. Lah biasane Ndarawati kudune karo anak-anak ya ngenten niku kok Antasena tukake rokok, ora gelem, Pak. Minggat. Ngenten niku wis biasa, kula niku wis weruh bola-bali wong kula. Momong Ndarawati kudune kowe cilik nganti gedhe kok dadi kula ngerti lagak lagu lagayane. Dadi Ndara Sedewa niku lunga saka negara Ngamarta mergo Ndara Werkudara. Iya Petruk, Gong. Ana masalah iki. Piye? Ndara Sedewa lunga, Pandhawa ora ganep lima. Masalahe kok lunga? Lah kowe iki ngrungokke ora? Aku turu wae. Mugi ngantukan. Anggere ya nek iki ngantuk ngono bar jam 12 ora ngantuk to. Oh. Mergo maling. Wah. Maling dengkul mlocot ora. Iki ana masalah. Masalahe Ndara Sedewa lunga. Sing marahi lunga Ndara Werkudara. Mergane ditukani. Masalahe, masalahe Ndara Sedewa iki nggodhani pustaka Jamus sing jimat kula sedo. Dis. Goblok banget ora. Aku wis omong akeh banget nek mau mbok ngrungokke. Aku makler. Ya nyuwun ngapura, dadi Ndara Sedewa lunga sing nuntung Ndara Werkudara. Heeh, mbah, masalahe apa? Tak urus iki, Tru. Ya. Lo tak takon karo sampean. Wah, Bagong wong edan. Karo Bendara nuting-nuting. Sampean ngaku aja goro, satria iki nek goro cetel kasatriane. Perkara apa? Kowe nundung Sedewa, ha? Kowe nundung Ndara Sedewa apa ora? Wah, iya. Dasare apa aku tak takon? Sedewa wani karo aku. Dikandani ora ngguku, aku wegah duwe dulur yang dikandani ora ngguku. Tak tundung minggat. Terus saiki nek nganti Ndara Sedewa minggat, Pandhawa ora jangkep lima. Monggo Semar loro isane mari nek Pandhawa rawuh lima cacahe nang Karang Kajembel nek nganti meng papat nek nganti Semar endi Pandhawa dilupat
sek ngono piye? Hah? Ora mikir to kowe? Kula kandhane nggih, Den, Pandhawa niku aja nganti godhang. Mergo Pandhawa niku nuwun sewu, lima cacah iki wis ngrambangke dhewe-dhewe. Ndara Puntar Dewa kuwi nuwun sewu. Sing barep kuwi nglambangke Ndara Puntar Dewa kuwi ora tau gelem perang, ora tau gelem tumindak Allah, ora tau gelem tumindak sasar susur, watake resik, lahir batin manem bae tabri. Nyembah karo sing gawe urip, mula Ndara Puntar Dewa iki perlambang wong sing manembah karo sing ngakarya jagat. Sampeyan iki kasantosan. Ndara Janaka kuwi tresna asih. Lho, kabeh lambange dhewe-dhewe. Kok dadi Ndara Sedewa kok tok tunjung lunga? Wah, Bagong ora basa aku iki bendaramu. Kowe kudu nganggo tata krama ora basa karo aku. Tuwa sapa Werkudara to, Bang? Tuwa kowe. Nah, aku ora basa ora masalah. Ora bakal kualat karo kowe. Kowe iso kaya ngene iki mergo aku sing budidaya. Kowe iso dadi satriya, sampeyan iso lengganing Jodipati nek aku ora ngewangi Babad Wanamarta jaman semono. Apa entuk Pandhawa negara Ngamarta? Kowe ngewangi apa? Kowe meneng wae cangkeme rasane. Ora kowe iki ngewangi ora. Kowe meneng. Meneng diem. Iya, iya. Aku nek omong apa-apa kuwi pokoke ngiyai. Yo yo yo. Ngono entuk didomong loro. Apa-apa kok didomong loro. Hah? Nek kanan kaya ngene sampean notohke nyawa. Nyawane sapa? Nyawane Semar. Ngene ngono sampean seneng Semar mati, ha? Nek ngono sampean seneng Semar mati, ya. Sampean bunga Semar mati. Wah, Bagong. Ilang tata kramamu karo aku. Kowe wani karo Werkudara? Nuwun sewu, kula ora wani karo Werkudarane. Ning wani karo pambegan sampean. Sing rumangsa bener dhewe, ora iso disalahke. Kula ora setuju carane kaya ngono kuwi. Ono wae. Lah ngopo? Aku tratapan. Tratapan, Dik, Dik. Malah nyanyi. Ayo. Saiki wis ngejawab, Dro. Hmm. Dro. Hmm. Mangsulana, Dro. Lah piye? Aku ora padha wani nek ngene iki. Kowe jireh ora kene, kene. Wong kene wis kebacut nyegur kali, maju ya klebus, mundur ya klebus. Lah kowe beda pedomane karo aku. Lah piye? Aku nek nyeblong kali ndodok sik. Ngedugang ora. Kersane pripun? Ora usah nyuli karo Bagong. Wah, yen pancen ora trimo karo lungane Sedewa, mergo tak tundung. Anak-anak Semar arep ngopo? Nun sewu, mbangane kula kelangan bapak. Luwung kula mati teng negara ngapar to kula wujuti. Yo, metu njaba. Oke, oke, Dro. Ora sembrono lho, Dro. Ndara Werkudara. Lho, wong Kendeli ngene iki gong sebacut nantang ora kaya kowe, kowe iki nantang kok mundur iki ngopo kowe? Nek kaya aku wis kebacut nantang ngene iki soluleh. Mbangane kowe karo aku kelangan bapak. Neng anti Ndara Werkudara ora iso nemokke Ndara Sedewa, ora kersa goleki dina iki. Oh, rame-rame yang putuh gecek das wah gecek geti metu coba nuwun sewu piye Bagong anane kedadean kaya ngene iki mau mergo Kresna nuwun sewu Sundarawati ngilih pusaka jamus klimo sada. Iya. Sawar sing ngerteke ngeterke tekan kene. Ngeterke. Kok Prabu Ndarawati
diderekke Koko Prabu Mandura. Nah, iki sumbering masalah. Hus. Ratu kok dihu. Sampeyan sing derekke Sinundrawati. Yo. Sampeyan ngerti mboten, Sinundrawati niku tenan-tenan apa ora negara Ndrawati ketaman pegebluk. Yai Prabu Kresna rawuh ana negara Mandura. Dheweke nandhang karo aku matur karo anakku yen negara Ndrawati ketaman pegebluk. Pisane wali ana remata majati yen tinembaran pustaka jamus miang jimar kiwasada. Aku dadekke seksi supaya melu sawane negara Amarta. Terus aku matur sang Yai Prabu Darma Kusuma yen to para Pandhawa kudu ngelingi lelabuhane Yai Prabu Kresna. Tumuli dadi geger iki mau. Ah, iki. Sak ngerti kula, Ndara Werkudara niku wonge angel nesu. Nek ora ana sing ngubup-ubupi, nek ora ana sing ngompori. Sapa sing ngompori Werkudara? Lho, aku ora. Ngaku wae. Ngaku wae. Glandang nang kaya wae. Hus. Kuwi gonku. Aku njaluk. Lho. Nenggolo dijaluk piye? Butuh aku ora ngerti para kowe. Ya sampean kudu tanggung jawab. Sampean melu gawe masalah luwane Ndara Sedewa. Sampean ora gelem nemokke Ndara Sedewa. Kula sing ora trima. Lho, kowe nantang Baladewa. Lho, ora nantang. Meng kula meng kepengin sampean tanggung jawab. Tegese kowe nantang karo Baladewa. Kowe nantang karo Raka Mandura. Apa mbok ora kewedi karo kowe ayo. Nanti papane wong bodho itu metu jowo legane atiku. Rugi. Apa we? Ngrekoso-ngrekoso kok tak njopo. Rajos. Jiri. Ora sakakan gurum tanpa kon ayo. Karepmu piye? Pokoke sampean gelem goleki apa ora? Aku ora gelem goleki. Ora gelem ora gurung we. Metu jowo legane aku banget. Bagong non, lah kowe iki ngopo? Nantang Koko Prabu, Koko Prabu metu saka Ndatulaya kok kowe malah begogo. Eh santai. Sing repot rak kono. Wong kene rum siap-siap kok ora suyu mangkat yo saiki ndas lek ketinggalan kereta. Ora ono Baladewa kok nesune tentang kereta. Eh aku anggere mlebu nang kraton iki kabeh wis ngono apa jenenge kowe? Njur do ngawur kata-katane. Tuntas Dewa bareng kok tentang. Ya sing gedhe pangapuramu mboten bantos menapa. Wis kono nek arep genahke perkara iki metu on jaba. Sendika ngestaken dawuh. Nyuwun pamit. Pamit. Nyuwun pamit madal pasilan sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih. Ndara Janaka ulun men pamit. Iya ya Bagong sing ati-ati. Aja kaya bocah cilik. Kuwi sing muni aku. Aja kaya bocah cilik. Nggih. Ndara nek kula men pamit nggih. Iya ya Bagong sing ati-ati. Njaluk. Sing ati-ati ning sambi kula. Aduh kok ora wale lho mong. Yem aku lungase ya. Inggih wis taken dawuh. Suwe bareng ketemu karo kowe. Engko cipika-cipiki ya, Yem. Inggih. Ayo kangen no ya, inggih. WA-mu isih kae sing wingine to, inggih. 081-125-250-375 aku mau ngitung-ngitungan. Inggih. Kuwi adimu po? Inggih. Ulemu banget. Kuwi aja sok salin nganggone adimu ya. Inggih. Sandangane aja sok ganti. Inggih. Nggone adimu kuwi nek tok nggo iso tok cantolke pundak ngene iki.
gedene. Ora tepung kok wis ngrasani pakaian dalem. Aku ngarepi dhewe. Aku kenal dhewe kowe. Nyon pamit sinun, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ngene iki. Mergi nek nganti kula mboten ngelingke Petro, Petro iki nek pun nesu wah. Bebayani tenan, yakin sumpah. Mboten mantra-mantra wujute mpono kawan. Mboten iki karo sapa-sapa ra wedi. Apa ya nggih? Dewe nganane malam setu nika gelut kali Bathara Narada. Lho. Perkarane apa Bagong susukan teng jero kotak. Kok iso enggak ada ora weruh. Dosare kabeh. Bathara Narada ning ngusuk-usuk Petro sadha lamet teng jero gludak-gluduk gludak-gluduk. Sing dameke nggih kula. Ya wis syukur yen to kaya mengge ngonten mawon nggih nyuwun pamit. Iya ya sing ati-ati. Bareng. Iya. Pun nggih Ndara Janaka. Iya ya sing ati-ati Bagong. Ndara Sembadra sehat to? Sehat. Ndara Srikandi? Iya ya waras Bagong. Syukur. Pun nggih Ndara kula. Iya Bagong sing ati-ati nene nggih. Iya nah. Nggih. Dadah. Nggih ngatos-atos. Petro ora tak kandhani tuman wae. Wis merna-merna gawe masalah terus nang kampung iki. Adek malam Selasa wingi. Malam Selasa ngopo? Ora do ronda. Remi dolanan iku mung ngitungan kok kancane do ditempilingi. Bosen kula pisah ajur sak kampung. Kula terus melayu suka ngomatai lagi truk bisa menang ora langsung linggo Petro wedi karo kowe gila. Oh gimana nganten mangan gimana ngabari tok iya jeng ampun gawe anu tatu hati nih Petro. Iya Bagong gak pareng. Iya monggo. Iya Bagong ini yang terjadi kan. Iya sing ati ya. Dora Bimanyu sehat? Sehat. Dora Nakulang yang pamit? Ya, saya hati-hati Bagong. Oh iya, nak? Iya, saya hati-hati. Cerewet lah ya. Tonyo modar, weh. Lu ngentuk-entukan yang dilok. Kau ngantin mama di sini, weh? Iya, saya hati-hati. Nuh, nengge, mungkin enggak. Selah Petro malas. Gelut kalian Dora Baladewa. Ya, nek Baladewa menang. Nek nganti kalah. Nopo mboten mirang-mirang ke ing ngatasé Ratu Mandra niku Ratu Digdaya Sekti Kalintang Dayaning Perang wong nganti kalah karo Petro. Ha iya ta? Iya. Ngaten nggih? Iya. Are iya. Pun nggih? Iya, Pak. Pun nggih? Mbah, ra caturan. Oh, iki wis krasa iki sing. Nah, ora ngoten ndak ora rampung apa ya? Kula tak metu tenan sanipun mboten ajeng teng mriki mboten ajeng pamit pamit wong tak pamit pamit ya ora duwe perasaan babar blas. Oh nggih? Iya. Kula niku ya gumun. Aku ya gumun. Sebab e kok cerewet. Ora dikai duit tok. Bagong Ratu Lenggah Siniwaka ora nggawa probiya. Waduh. Ndara Janaka mengko yen wis tekan karo kadempel tak paringi. Kapan? Ya mengko mesti tekan kono Bagong. Ndara nek kula kan duwe. Tegas iki aku seneng nek tegas iki malah seneng. Nek wong tegas iki sing kere sing sugih tetep sugih. Ngono kuwi karepku. Nggih sampun nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih. Ana nggih sini. Iya. Eh. Wonten dawuh. Parte to kowe? Nggih. Andoko wono? Inggih. Pangling kali kula iki lho Bagong. Ora. Sehat to? Iya, pangestunipun waras. Gede 300. Kangge menapa? Nek silise.
Panjenengan menika ngambil dari dipun kunduraken iki atas nama Sinuwun Puntadewa. Aku kok nyilih kowe 300 sesuk le nyaur panjenengane. Menapa estu? Ah dipidana pati wae wae. Inggih, inggih. Monggo 300. Nah, ngono. Nek ra ngene ra entuk hasil aku. Janaka wonten dawuh. Tulung saurna patih handaka ngono. Maju kene Dimas jan ngestaken dawuh kapa ora. Arjuna nunun paring adawu tan murunga negara Ngamarta dadi ajanging pasulayan krana Petruk ora narimakake Werkudara nggone nundung lawan kadangmu Bumira tau Koko Prabu kepareng maring dawuh menapa tatanen para kawulan wajabala aja ngandeneng kasemyok ing aradan luwe-luwe bisa ngandhak kamurkaning kadangmu panenggak ya kuwi Yayi Werkudara sarta Bumandura dimen supaya padha eling lamun Petruk lan Bagong kuwi nyata apa kawan Pandhawa nuwun ngestaken dawuh yen pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik nekula lunting dening adawu Kakang Prabu budhal nongkang padha sebing sun kundur ngedaton kawono ngestaken dawuh yen pamit madal pasilan kaya wis ora ana dawuh maneh Yayi Nekula purna gadining panangkilan sanata sukundur ngedaton jeluk saking dampar ngenapit gambaran gading kadherekaken sangganing Prambanan Cethi manggung ketanggung Joko Paloro inggih sami ngambil pacarane keprabun kawis tinggal saking Mandra tindaknya Sri Naranata lamun katinon saking Mandra kaya gumebyar busanane Thank you.
gropol kang tumingal prang campo prang campo samyo matali lerta adit bileting kodok dan nyanggung mangunjang nitim benjang sangat jimice lati nyongetali wuwus ong ong Gatot wonten nimbrani ngadawuh Rama Kyai Antarja wonten nimbrani ngadawuh Rama Kyai Antasena piye Pak anane kowe tak timbali supaya ngadep ngarsaning wong tuamu dina sameng engko tak dawuh supaya goleki menyang endi dununge Petro wonten menapa dene patuku Rama Kyai paring dawuh supados para putra ngupaya dhateng Petro kandung bolong Petro wis wani karo bapakmu. Petro wis wani karo wong atuhmu Jodipati, malah sajae Petro sengaja nantang karo Werkudara. Wah, ing atase ponokawan mung batur teko wani karo wong atuhmu. Mula wis ora ana pangapura kanggo Petro kandung bolong cilik mbok bondo tangane mbok kerincung sikile gedhe yen perlu Petro tegelono aku ora sudi duwe abdi jenenge Petro kandung bolong sing wis nyamah karo asmane wong tuamu Jodipati mula Gatot dina samengko mangkato golek ana Petro ora iso ngatur Roke Petro mau ngarsani wong tuamu ojo takun tuh surat deplok siramu mriki ngestakan jauh Antarja wonten timbalan golei Petro Petro mbok bondo tangane kerincung sikile hadepno ngarepane bapakmu Jodipati aku dhewe sing bakal matrapi widono karo Petro mriki ngestakan jauh Antasena piye Pak boleh ono Petro Petro haturno marang wong tuamu Jodipati si nek kakang garu kocok kakang Antarja sagung goleki ponakan Petro nek aku diskusike Pak monggo dhisik piye aku tak takon mesti eneng perkara mesti eneng sebabe kok nganti Petro wani karo bapak nek ora ono perkarane tangeh Petro wani karo bapak mergo aku ngerti watake Petro kuwi Petro ki abdi sing setya bekti karo bendoro abdi sing bangun miturut karo bendoro kok nganti Petro wani karo bapak Petro milani makmu cilik Sediwo lho ana perkara apa paman Sediwo pamanmu Sediwo tak tundung minggat sebabe Kresna kakangku rawuh ning negara Ngamarta nyuwun ngambil pustaka Jamus Klima Sada Kinaryo tumbal wadaling projeng Dorowati nggone ketaman Pegebluk kabeh sedulur Pandhawa wong tuamu wis maringake punta wakmu ing Mamarta bapakmu aku pamanmu Madukara lan pamanmu Nekula sawujajar wis mangenyaosake pusaka marang Kresna kakangku ning merga saka gunemane makmu cilik Sediwa sing sajae ngluputke karo Kresna kanggo gawe murkane bapakmu wekasan Sediwa tak tundung Petro sowan ngandhake Semar loro mongko Pandhawa kon sowan ning Karang Kadempel 5 cacahe gandheng Sediwa ora ana Petro muring-muring Petro nesu karo aku Petro ngundhamana karo Werkudara bapakmu mula kuwi perkarane Petro wani karo aku cekelen Petro ora iso nyekel Petro ora depok sinambu Antasena sik Pak perkarane ngono kuwi yo
Nek perkara ning ngono kuwi, nek bapak dawuh karo aku ora iso mangkat. Wah, kowe pancen anak sing bener dhewe kose. Ora perkara bener. Ning Antasena kuwi ora iso ndodhok, ora iso basa, ora iso tata krama, ning aku kuwi kulino mikir. Aku kuwi nang gelar kulino gulung. Perkara kuwi tak gelar tak gulung, sing bener sing endi, sing luput sing endi, mengko bakal aku mesti mbelani karo sing bener. Miturut kowe bapakmu kleru. Wah, caitan. Caitan turune cah Bambung. Kowe ngelokke wong tuamu. Bapak kok dadak nundung mak cilik Sediwa. Kuwi lumpute bapak. Mak cilik Sediwa tok tundung mergo nggodhele pustaka Jamus Lima Sada, ya to? Ya. Nek miturut pitunganku mak cilik Sediwa bener, mergo pustaka Jamus Lima Sada kuwi panguripaning para Pandhawa. Bapak iso kaya ngene iki mergo pustaka Jamus Lima Sada. Neng nganti pusaka mau ilang saka tanganing para Pandhawa, Pandhawa apes jurite. Kuwi alasane Paman Sediwa bener. Terus saiki nek pancen Durwati ke Taman Pegebluk, apike diteliti dhisik, aja gampang percaya karo wong. Arepa sing ngendika kuwi Siwa Durwati, ning ana tetembungan kedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti. Saiki runtang-runtung saben dina ana lho Pak sing mentolo nyuduk saka mburi nyilakake saka mburi iki akeh. Dadi upama Siwa Durwati kuwi dicubriyani karo Mak Cilik Sediwa kuwi bener. Mula nek perkara iki Petruk wani karo sampeyan, Petruk tak anggap ngadeg ana ing bebener bapak sing kleru. Ora guneman. Wah, bayi mejang karo wong tuwa. Mingkari kuwi gelem angkat apa ora? Ora gelem angkat ora apa-apa, Gatotkaca Antarja gelem angkat. Do mangkat kono. Do mangkat. Ning wis tak antepi, nek nganti dawane jata si Petruk iki saling perkarane, aku ngiwangi Petruk. Dimas Antasena bakal adu arep karo pun Kakang. Aku ora wedi. Dimas Antasena bakal perang karo pun Kakang. Aku ora wedi. Aja kok kowe ngono. Ngarepku iki aku ora wedi kok. Setan. Kowe demite. Wah, ora caturan. Gadot wonten timbalan. Mangkat. Wis ana mangkat to. Ning aku arep goleki karo Petruk. Aku ora tega nek Petruk disia-sia karo Kakang Garwaca Kakang ana Antarja. Aku ora mentolo. Aku kuwi arep kaya ngene tau tate nampa pangudange Petruk, tau tate digendong karo Petruk, tau tate digudang karo Petruk, dimong karo Petruk. Dadi sapa wae sing arep nyilakane karo Petruk nek Petruk bener mungsuhe Antasena. Wani karo bapakmu, sing tak wedeni apamu, sing tak rada mundur. Bapak ngadeg ana ning tumindak sing salah, nuwun sewu, nek ora iso dibenerke paripaksa aku wani karo bapak. Kanut wonten dawuh, mangkat. Mangkat to kono. Ora usah tekan goleki Petruk nang kene wae dadekke sisan karo aku yo. Waduh. Nyuwun mawonten Rama Kyai. Nyuwun mawonten menika mangke salin bubuhan kula mengsah Dimas Antasena. Wah, kowe wedi karo Antasena, mboten perkawis sarjeri. Nanging lingsem menawi dipun pirsani dening Sanghyaring para kawula ing atasipun putra Jodipati sami regejegan kula nyuwun mawonten. Antarja mangkat, nyuwun mawonten Rama. Tinimbanipun kula panca bakah kaliyan kadang kula Antasena paripaksa kula dinten sak mangke badal dawuhipun Kanjeng Rama. Wah, gara-gara cangkeme saiki. Gara-gara jatuh cinta. Ayo, arep ngopo kowe? Piye saiki? Iki iki ado manut karo aku mergo iki yo pancen mikir tenan nek muso karo Petruk. Oh, jajal. Aku rasane ngewangi Petruk wis, Kang. Nek kowe iso ngalah karo Petruk, bumi langit tangkep. Mergo aku ngerti, Petruk karo Popono kawan gawe dewa ngejawantah. Kaya anake kakekne Semar. Kakekne Semar ki Sang Hyang Ismaya. Tegese Petruk ki isih turas dewa. Nek nganti wani karo Petruk, kowe iso ngalahke Petruk wae. Wo
Oh, satrio kundang kalau kengerat. Arep aku otot kawat balung besi. Ning Petruk kenging mbane wesi sembrani. Bareng ngantem karo Petruk, Petruk mengkari buka tangan tememplek kabeh modar. Ayo menyango. Nar makan mangkat to. Kang Antur Joki mangkat to. Petruk kae ora tedas supas. Wong Petruk senengane nyekel ula. Kene ora duwe lawuh mesti turut sawah golek ula dirajang-rajang golek lawuh. Mula nek karo upah sapa wae Petruk ora temomo. Iya Dimas. Wis nek kene bae rasa lunga-lunga. Didhawuhi Kanjeng Rama ora sawedi kuwi anggere dinengke bae rak suwe-suwe mumet terus ngombe puyer terus turu. Dengkulmu melocot. Gatot nyuwun pamunten, Hondorjo nyuwun pamunten. Wah, Petruk ala brake dewe. Ben, nek ora dingonoke kok arep-arep dawuh karo anak tumindak ala barang tumindak ora bener kok anake arep kon kelepetan dedusan. Aja gelem, Bang. Wong tuwa iku ora sak suwe, ora sak teruse bener. Ning kadang kala tumrap dheke bener, ning grung karuan tumrap bebrayan kuwi bener. Lah iki sing dilakoni Bapak Werkudara kaya ngene iki. Tumrap Bapak Werkudara kuwi bener. Ning tumrap kowe, tumrap aku, tumrap Petruk ora bener. Wajibe awak dhewe aja manut. Ya Dimas, malah nek perlu iki gandeng Petruk doyak-oyak. Bapak Werkudara kowe karo aku ngewangi Petruk. Monggo wani karo Kanjeng Rama, ora apa-apa, wani pisan-pisan ki ora apa-apa. Wong tuwa ki nek dinengke wae ya karepe menangan dhewe. Monggo aku dosa, tak sandange. Tak sandange. Ning nek ana apa-apa Dimas sing nyandang, wis aku sing nyandang. Yo, aku manut Kakang Tojo. Yo, aku manut Dimas Sutasena. Yo, melaku, Kang. Ingin sampeyan pangarsa mal saning sang wigati biyo parandene ditem jroning pertapaning kembang sore tanun ingkang sampeyan nyabawa hingga prasa mung swaraning pradonga menyang arangin miwah panglinging maranggono akare asri seneng jroning kecerabaan katingal obro busananing para cantrik ingkang abrit kempal padha abrit yen tundra kadya giri pawoko giraning gunung pawoko geni kaya harga ngendhawak kawelagar ingkang busana seta kempal samya seta yen tundra kadya kuntul sobeng ler-leran ingkang ijo kempal busana ijo yen tundra kadya tetanduran kang tasih gumadung ingkang kuning kempal samya kuning yen tundra kadya kun wedang binuryan ingkang cemeng kempal samya langking yang jiran-jiran kadyo gagak munggu yang pasitran
Sajo dumuluh ing pangrantu sadaring sang kawan Sabdawara. Para dene sang Bapa dening kepanggalan darpangandikan. Tumut-tumut ninggalih. Sawise mayakara, Bayana kali gawe apa? Dene sang Bapa dening kepanggalan darpangandikan sumantri dini nggih sang Antasena. Tambuh-tambuh sutami ya. Tejo toro dhalang dhateng sadaring sang kawan Sabdawara. Para dewi sanginan gitu dari pertama dalam ikan. Datang satu yang nanti kabiran. Suara pondo. Sangking sangkri pilih sang otak sama dalam pangan ikan. Bila si gamar lari pangan ikan. Sabdari sang kawan Sabdawara yang dari kabar dari pilih kuning lekas loki toli nuteng kitung tung katung katung hamomong memangun manah rahayu ayono tanah kolong pun
miyang sasangka wayahnya lagi lumaras mangrengga lareng puri yakti ono Sermandoyo Mandoyo Sekareng Keswo Kapitaning Surya dening Wangkawa Handra sumembur saking salira sekareng nalendra lela lela resang sekareng nalendra sukmeng nolo Rum Setyo Asmara Dewa Dewataning Sukmengnala Salira Madibya Tepyo Sang Nata ngandika Oh.
prande neta antati singkala bantu malah makin ngantotro ngeribati ong beto beto dane wong sak negara Mastu nomo sidam sekaring bawono langgeng ora mengkuto dhisik cantrikku sing tak tresnani sing banget nabet ana ing penggaling Begawan Sabdawala Anoman wonten timbalan ing adawu penemban Padharjo sak praptamu Mayangkara tansah pinawinganing kawidadan ngering sambi kula sowanipun ing abdi pun Anoman namung kepareng kula ngaturaken sembah sumengeping pangabekti kula kunjuk sandha padha paduka penemban Sabdawala pepunden kula wonten ing pertapan kembang sore sembah kula kunjuk penemban ya tak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestuku tampanana ya Anoman kula pundingga jimat paribeh dayana ning kasantosan piye kabare nggonmu ndak percaya maranata sagung para cantrik siswa-siswaku santri-santriku sing padha suwita marang Begawan Sabdawala merga saking okahe para cantrik manguyu jejanggan sing padha suwita marang aku nek ora nganti ditata kanthi becik mengko ndak ora prayoga kedadeyane menapa ing sampun paduka dawaken badhe kula candhingga jimpat menapa ing sampun paduka dawaken dhateng kula supados kula maranata sagung para cantrik sedaya cantrik mentrik pertapaning kembang sore tansah anjunjung dhateng derajat paduka mboten wonten ingkang tumindak cecenggilan miwah mboten wonten ingkang sami regejegan sedaya ngiyup dhateng padha paduka menemban Sabdawala lan tansah ngetu padha angrantu dhateng sabda pangandika paduka menemban syukur kuwi sing tak arepake inggih merga nata wong akeh kuwi angel. Watake dhewe-dhewe, kekarepane dhewe-dhewe, sipate dhewe-dhewe. Pirangane cantrik semene akeh sing padha suwita marang aku, ora kabeh pambegane padha. Mula kowe minangka dadi pengareping para cantrik kudu bisa nglambe ateni. Tegesipun kados pundi? Kudu bisa ngrangkani marang atine para cantrik. Aja nganti gawe tatu, aja nganti gawe loro. Kabeh padha ning ngarepe Begawan Sabdawala. Menapa ing sampun paduka dawaken badhe kula candhingga jimat. Ana cantrik sing lembah manah ikhlas sabar ngenteni dawuhing Begawan Sabdawala.
ana sing kesusu kaselak kepengin ngentuk ngelmuku kuwi ya pirang-pirang. Mula kabeh reksanen kanthi ati sing ikhlas Yanoman Sendika ngestakaken dawuh. Menapa ing sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat. Ya. Merga ngene. Aku kuwi le madeg pendhita durung suwe. Aku kuwi le madeg brahmana durung suwe. Bebodro marang pertapan kembang sore kene. Entuk barokahing sing gawe jagat pekasan aku ora kok perkara aku kuwi dadi wong ampuh, ora kok perkara aku kuwi dadi wong pinter ora ning kabeh mung dadi lantaran marang kersane Hyang Mahanasa. Aku lagi diparingi mandi, lagi diparingi pinter, lagi diparingi wong sing ketrima uripku mula sak bisa-bisa ketrimaning uripku iki tak dumke marang para kawula, tak weneke sarta tak ratake marang padha ingkang butuhake. Ya bab ngelmu, ya bab kabisan, ya apa wae sing bisa tak tularke kabeh tak tularke. Inggih, Premban. Mula nek ana kawruh-kawruh sing perlu di ndak paringake marang para cantrik mesti tak paringake mung wancine kudu ngenteni wahyaning mangsa kala. Ora pendak saben dina aku kudu mejang, pendak saben dina aku kudu mulang. Kekuatan ning menungso kuwi winates. Inggih. Ngono nek nganti aku ora kuat awakku terus opnam, inggih. Ra akeh cantrik sing padha katriwandan, inggih. Premban mila kesarasan menika kedah dipunudi, nadyan sedaya para cantrik menika kathah nanging Premban kedah saged njagi kesarasan. Bener, pancen ya kuwi sing paling penting. Inggih. Raden Antasena, apa Mbah? Slamet rawuh Raden Antasena, pangestune Simbah Sabdawala tansah pinangkan ing kawidadan niring sambi kala. Aku ngaturke sembah baktiku katur ya Mbah. Tak tampa Raden, pangestuku tampan ana. Ndak pundi ndadekake jimat. Pangestune Simbah mawono kabagyaning uripku. Mung sing tak gumune kuwi lho. Perkawis menapa menemban? Anoman kuwi jane wis dadi pendhita. Kowe kuwi wis madeg brahmana ana ing pertapan Kendali Sada. Kabeh cantrikmu ya pirang-pirang. Raden Antasena kuwi nadyan satriya ora iso basa, ora iso tata krama ning wong sak jagat kuwi padha prisa, nek Raden Antasena kuwi pancen satriya sing pengpengan. Kawruhe ya dhuwur, mongko ya pinter. Ning kok isih padha suwita marang Begawan Sabdawala. Mongko aku iki rumangsani pendhita gunung. Aku iki pendhita adoh saka ratu cerak karo watu. Ngelmuku durung sepiro wae. Ewadene lho kok padha suwita marang Begawan Sabdawala iki janjane malah aku tak ngerti dasare apa lan sing marake kowe do suwita marang Begawan Sabdawala pendhita gunung kuwi apa? Nun sewu. Lebet lan inggiling ilmu tiyang menika mboten katondo mapanipun brahmana menika wonten pundi. Nadyan brahmana menika mapan wonten kita nanging kathah sanget brahmana-brahmana menika mujudaken satunggiling pandhita ndo bosok. Kok ndo bosok jabanipun putih nanging lebetipun mambu. Kathah ingkang sami api-api ngawi serban sarwi petak, jubah sarwi petak ning janjanipun namung blusukaken dhateng pakarti ing mboten sae. Lajeng kekudu ngagami menika ugi kathah. Kathah pandhita ingkang sami madeg mongko ngelmunipun dereng saged dipun tanjakaken sampun wantun madeg brahmana mila. Nadan Premban menika mapan wonten ing Parden, wonten ing pagunungan nanging kula kinten panjenengan menika sampun buntas ing bab kawruh, sampun mumpuni ing bab ngelmi. Mila awon menapa menawi kula suwita dhateng paduka Sang Premban, miturut dhateng pangertosan kula, tiyang gayuh ngelmu menika waton tasih tumangkar budinipun, tasih saged tumangkar akalipun, jumangkahaken suku, ngrembiyahaken asta, raga menika tasih kiyat, tiyang menika dipun werangaken budi daya gayuh ngelmu. Pinter. Arep munyukne kok cerdas kowe. Inggih. Matur suwun Premban. Bener. Wong urip nang alam padhang kuwi aja kandhek ngupaya ngelmu mergo ngelmu kuwi pigati. Inggih. Waton iki isih sekena nggo mikir, tangan iki isih iso obah, sikil isih iso jumangkah, mripat isih iso weruh, cangkem isih iso omong,
kuwi wong kuwi diwenangake nggayuh ngelmu ning aja sok cemen ngendhak gunaning jalma tegesipun kados pundi aja sok demen ngendhak gunaning jalma kuwi wis kedunungan ngelmu banjur ngendhak marang sing wong bu ora ngerti banjur ngololo karo si bodho nanging gunggung marang si pinter aja inggih yen perlu ngelmu mau tularno marang wong-wong sing ora ngerti sebab upama kowe nularake ngelmu, upama kowe nularake kabisan marang wong-wong sing ora ngerti, wong-wong sing ora bisa. Kuwi bakal ana tembung ngelmu mau bakal temonjo, temanjane ngelmu mau yen iso diratake mring sagung sanak kadang mitra kawruh kiwa tengen lan kanca ruwang. Inggih, mekaten mremban. Heeh. Dadi ngono wis mitra karo aku ora perkara dhuwur cendheke ngelmu nanging pancen kapercayanmu marang aku Anoman. Inggih. Mekaten mremban. Raden Antasena dasarmu apa? Kok sampeyan suwita karo aku, Bloko Suta wae, Mbah. Aku sowan ngersane si Mbah Sabdawala ki mung kepengin golek ngelmu katosan. Lho. Kok ngelmu katosan? Yo, mergo aku satriyaning praja, tur aku duwe kewajiban jaga marang negara. Wong yen ora rangkep kasektene jaga marang negara, tegese bakal rubuh negarane. Mongko Ngamarta kuwi adek lan jejeking negara Ngamarta gumantung marang nom-noman kaya aku. Ya aku, ya dulur-dulurku kabeh sing isih sak barakanku kuwi duwe kewajiban jaga marang negara Ngamarta. Lah yen nom-nomane kaya aku kuwi rintik, ringkih, ora duwe kadigdayan, ora duwe kasudibyan, terus upama negara Ngamarta ketekan mungsuh, monggo aku ora duwe kasekten sapa sing bakal iso nyingkirake mungsuh. Oh, ya bener kuwi. Ning bab perkara katosan kuwi nek tumrap aku ora wigati kok. Lho kok ora wigati piye, Mbah? Sebab tumrap aku duwe petungan sing jeneng akal kuwi ora bakal menang karo akal. Oh ngono, heeh. Dadi akal kuwi ora bakal menang karo akal. Mula yen ana wong akal kuwi tandingana nganggo akal. Yen perlu nganggo akal sing semeleh. Tegese akal sing semeleh. Upama ana wong sing murina nesu karo sampeyan Raden Antasena, aja mbok tandingi nganggo kanepson, nanging tandingana nganggo rasa sabar lan ikhlas, yen mlu diajak rembukan sarana apik-apik, sarana bedamen. Disirep kamurkane, kuwi srana sing becik, srana sing luwih apik tinimbangane adu atau sing balung kuleting kulit. Oh ngono, Mbah. Heeh. Mula nek sampeyan arep golek katosan ning kene ora ana. Nek sampeyan kepengin entuk ngelmu sing migunani tumraping jiwa lan ragamu minangka dadi satriyaning praja ora ketang mengko padha bareng-bareng ceceker babakan ngelmu engko ora mesti entuk lan ana gunane. Yo butuhi aku suwita Simbah Sabdawala lambe atiku wis madhep mantep lahir lan batin. Syukur. Lah saiki ngene. Gandeng wis padha aku wis padha ngerti marang apa to dasar dini padha suwita marang Begawan Sabdawala. Satenane ana bab ingkang bakal ndak kandhake ning sadurunge aku jane rak kepengin banget ngerteni sepisan apa dasarmu dene kowe suwita marang Begawan Sabdawala angka loro pendak-pendak Anoman karo Raden Antasena tak sawang ki kayane mangu-mangu pasuryane gligaping paningal renguning pasuryan kaya ana sing digembol ning telenging ati mula dina iki tak wenehi kaludangan tak wenehi kesempatan do matur karo aku nek pancen ana gegembolaning rasa suntaken nek aku iso tak wangsuli yen aku ora iso ya nyuwun pangapura jer kabisane menungso kuwi menungso kuwi winates menapa saya tamu dipun parengaken matur penemban tak kaparengake Anoman sajae kok wigati ngono bakal matur menawi kepareng kula badhe munjo atungerso paduka penemban rada maju mengko ndak rada ora krungu nggonku ngrungokke aturmu. Inggih, ngestaken dawuh. Heeh. Kurang cetha kakehan nganggo hands free. Oh nggih. Ngestaken dawuh penemban para madelangin kula sowan. Sekarmu ana mantak wene kamardikan. Hendra ingkang puswita rum. Kasilring samirana mrene
sekar kadung sewu kalepatanipun ing abdi pun Anoman Tadawadana menawi atur kula sak mangke damel kogel penggali paduka menemban. Ora wis gage kowe matur apa? Kowe arep takon, kowe arep nyuwun priksa, kowe arep takon bab apa aku iso wangsulan tak wangsuli Anoman. Penemban. Kula menika ngantos kuwur. Kula menika ngantos blawur gagas daseng dateng gesang kula. Kok kuwur bawur gagas karo uripmu piye? Nun sewu menemban. Kula menika bingung. Panjenengan pirsa piyambak, kula menika gesang wiwit kula nderekaken Sang Marteng jagat Prabu Rama Wijaya. Mangrurah satru murka angkara murka gung namipun dosa muka. Sasampunipun perkawis menika rampung lajeng sedaya ratu Gusti kula sampun mapan wonten ing tepat suci mapan wonten ing alam pamancat. Manjing wonten ing kasuwargan jati nanging wadene kula tasih dipun keparengaken gesang wonten ing Madyapada menawi dipun gagas umur kula menika sampun mangabad-abad penemban kula menika sampun kewawoken kula sampun kewareken dar gempalaning jagat legiasin ing kahanan kula sampun kewawoken nyawang dateng mubah musik ing titah wonten ing donya menika. Mila istining manah rinten pantraning dalu kula menika namung anggadhang bincang menapa kula menika kaparingan margi supados enggal manjing wonten ing swarga luka sowan ngersanipun pepunden kula utawi ing paring panggesangan dhateng kula inggih menika Gusti ing Maha Nasa. Sik. Intine inggih. Kowe rak mung kepengin mati to? Kasinggihan mekaten penemban. Merga kowe rumangsa uripmu wis kesuwen ana ing donya ngono. Kasinggihan mekaten. Kowe iki kethek ning kocluk kok, Man. Liripun kados pundi panjenengan paring dawuh mekaten. Sik to, saiki enteng-entengan wae aja nganti kejerun. Mengko ndak malah bingung. Diwiti saka sing cethek. Inggih. Sing jeneng wong urip ana ing alam padhang, sing lara wae bingung golek tamba. Ngono. Sing do lara bingung golek tamba supaya nggal waras pamriye men isih iso dawa umure. Kabeh mau nggunakake paringing Gusti sing aran pambudidaya. Nadyanto, kabeh pesthi mau gumantung marang ngersaning Kang Maha Nasa ning titah diparingi akal budi pikiran kuwi nggo budidaya. Ewadene pambudidaya mau wis ora ana gunane, tegese ya mingkari gumantung marang pepesthening kodrat ya kuwi manut marang jidaring pesthi. Inggih. Lah, kanthi tembungku wong lara golek tamba supaya waras kowe diparingi waras diparingi umur dawa mongko tekan sprene kowe ora tau masuk angin ora tau lara kok golek dalaning pati kowe tak bedati tak rica-rica lho nek mangkel aku kowe nalarmu piye coba gagasan nek tembungmu kaya ngono kuwi terus kapirsan dimirengke dening sing gawe jagat. Apa ora malah kowe entuk bebendu, apa ora malah kowe padha karo nyahak wewenanging sing gawe urip, apa malah kowe ora padha karo ngungkuli marang panguwasaning sing gawe jagat. Sing gawe jagat ngersakake kowe urip dawa kok kowe golek dalaning pati,
kuwi tegese kowe miradati marang kodrate sing gawe donya sing ngecat Lombok. Inggih. Mongko wong urip kuwi tanpa pawitan lho, Man. Bentungen. Wong urip kuwi tanpa pawitan. Mula ana sing nyebutake wong urip kuwi dagang tuna andum bathi. Nek bathi bathine sapa sing didum, nek tuna sing dibakul apa? Wong urip tanpa pawitan. Kowe biyen urip ora njaluk, ora ngemis, ora utang lan sak pitulute ming sak derma nglakoni uripe. Mongko jarene wong tuwa, jarene piyai sepuh biyen saben bayi cenger saka guwa garbaning ibu kuwi wis tinulis ana bathuke kodrate uripe kepiye. Umure tekan semene, kowe sesuk dadi wong pangkat, kowe sesuk dadi wong sugih, kowe sesuk dadi wong mlarat, kowe sesuk dadi wong rekoso. Kuwi wis kinantenan kodrat dening Wang Mahanasa. Wondene menungsa mung sakderma nglakoni. Ngono. Menungsa mung sakderma nglakoni, diparingi umur dawa matur nuwun, diparingi umur cendhak ateges ditresnani karo sing gawe jagat. Didadekke wong sugih matur nuwun, dadekke wong mlarat ya kudu nampa. Aning sing jeneng menungsa iki beda-beda. Inggih. Sing jeneng menungsa kuwi ya ana sing isa nampa marang kodrating Wang Mahanasa. Ning racak-racake menungsa kuwi sok do ngresula. Mekaten Perembahan. Racak-racake ngono. Kaya kowe kuwi dinae umur dawa ngresula. Semenuga wong-wong sing dinae dhuwit akeh, duwe bondo donya sing akeh, diparingi derajat pangkat sing dhuwur, kadang kala malah sok lali ngucap syukur karo sing gawe jagat. Ning sing rekoso kuwi saben dina wis direwangi ndonga nganti ndruwili idune muncrat-muncrat mersa ora entuk derajat pangkat. Mongko kabeh mau wis manut marang pestine dhewe-dhewe, mula apike tinampa kanthi bungah. Sugih ya seneng, mlarat ya seneng, entuk derajat ya bungah, dadi wong loro saudon telu saurapan, dadi wong kere ya ditampa kanthi ati ingkang lomba. Kuwi tegese percaya karo panguripane sing gawe jagat. Inggih Penembahan. Lah iya. Mula aja sok ngresula. Ngono. Nek kowe dong diparingi seneng ngucap syukur wae wegah. Lho, kelingan karo sing gawe urip iki kadang kala sok ora. Ning nek kowe dong diparingi susah, walah. Sapa tempat pangibadahan lindung nganti ya Allah. Ya ra. Kuwi watake menungsa kaya ngono kuwi. Inggih Penembahan. Wis to, aku ki wis nglakoni kok. Jaman aku rung dadi pendhita kae iki uripku kedungsang-dungsang mergo aku gagas karo nalarku jaman aku isih rekoso mbiyen ki nganti lek ndonga iki saben bengi dadekno wong sing duwe derajat, dadekno sing wong duwe pangkat. Inggih. Monggo sing jeneng donga kuwi tanpa pambudidaya, muspra, pambudidaya tanpa donga ya ora eneng apa-apane. Ya tau pikiran. Nek kowe pengin dadi wong suwe, pengin dadi wong duwe derajat, kowe pengin dadi wong duwe pangkat, mongko kowe saben dina ming donga tok tanpa sinau. Ora bakal kelakon tanpa pambudidaya, ora bakal kelakon. Ning nek donga sinar tan pambudidaya dasare manembah anut perintahing Gusti Kang Mahanasa, nindakake kewajibaning agamamu terus kowe sinar tan pambudidaya, wis to. Bakale kasembadan. Ning semono go nek loro-loro ning mau ora tok lakoni ora bakal kasembadan. Maring ngaturaken kula matur kepengin pejah menika salah, kleru. Salah besar. Wong urip kok golek dalaning pati takon sok mati kapan? Perkara mati urip ki ana ing astane sing gawe jagat. Tak omongi ya. Nuwun sewu, kasarane Gusti iki ning dhuwur kono kuwi nyekel saklar pirang-pirang. Wong sak donya iki dicekel ngastane Gusti kabeh. Nek kowe kuwi upama wis kersak karo pestine tekaning pati, saklar tulisan anoman cekleke klik, arep kowe gleleng klesek modar. Ngono. Nek nek durung kersane Gusti urung dipateni, kowe kuwi mbok tekan umur sok pirang-pirang abad ora bakal tekaning pati. Mula tampanan urip iki kanthi bunga. Aja sok ngresula. Engko nek nganti panggresulamu kuwi dibereng karo sing gawe jagat, lho Anoman ki tak nehi umur dawa kok malah cangkeme gresula. Pateni saiki wae klik cemplungke neraka modar kowe ayo. Ayo, mbok yo nglakoni apa anane? Waduh, nyuwun pangapunten. Habis kaya ngene dadak nyuwun pangapunten.
aku wis mangkel mergo kowe dadak takon perkara pati iki lho. Wong urip kok ora percaya karo awake dhewe, ora percaya karo sing gawe jagat iki karepmu piye? Nanging badhe nyuwun keterangan Penemban. Keterangan apa? Surat kelakuan baik? Mboten Penemban. Ha keterangan apa? Keterangan menawi Penemban menika wasis waskita ngesti ngertos sadurunge winarah bincang pecah kula menika mangsa menapa. Sik. Nek kowe takon perkara kuwi ngenak aku jawab. Mengko piyai semene iki do ngunekke aku umuk, ngunekke aku sombong. Wah, ngungkuli karo sing gawe jagat. Petruk anu bojone iki Sabdawala kok ngerti karo patine Anoman kuwi aku moh. Ning panjenengan prisa? Ngerti. Kok saged prisa? Aku diparingi keluwihan karo sing gawe urip iso nyawang marang lelakonmu besok. Lah iki berkah sing perlu tak syukuri dene ming sak derajating Sabdawala kok iso ngerti marang lelakonmu sing bakal lakon. Iki tumrap aku barokah. Ning aku ya ora bakal ngrasake iki iso sak teruse. Mergo sing jeneng urip iki cakra manggilingan. Kala mongso aku ngerti marang lelakon sing bakal lakon, ning sesuk mbuh rong dina neh, mbuh telung dina neh, mbuh sesasi meneh, mbuh setahun meneh, kabisanku iki bakal ilang. Mergo apa sing dumadi ning donya kuwi ora langgeng. Lah, mula gandeng aku ngerti, tak ora takke kabisanku kuwi mring sagung para cantrik-mentrikku. Menawi ngaten panjenengan kesdu paring dawuh. Kesdu ki apa? Kersa paring dawuh benjang pejah kula menika mangsa menapa. Amit sewu ya, Man. Ora jeneng aku ngungkuli sing gawe jagat. Nek bener ya ming mergo kepeneran. Ning nek luput ya ateges aku kuwi pendhita sing ora ana nyatane. Ning wajibe sok tok butekke. Benjang menapa Penemban? Saiki mangsa apa? Saiki mangsa kula menika wis rasa dadak tok karang-karang saiki mangsa Pandhawa Kurawa ngono ya. Inggih. Kowe momong Pandhawa to? Inggih. Matimu sesuk isih ngenteni turun Pandhawa sing ping 6. Waduh. Turun Pandhawa ingkang ngangka 6. Heeh. Sesuk ana negara jenenge negara Mamenang, negara Yawastina. Kuwi do congkrah. Lah nang kono kuwi ratune duwe putra kakung 3, sing Mamenang duwe putra putri 3. Asmanipun sinten? Engko aku dikira keminter meneh. Nek jane ngerti aku. Ngerti. Ngono. Nek ora kleru Dharma Kusuma, Dharma Sarana, Dharma Sasongko. Nek ora kleru lho. Nek kleru ya bodhone Sabdawala. Engko nek wis iso ngrabekke satriya telu mau entuk putri kang aran Pramoni, Pramesti lan Sesanti, kuwi mangsa kala kuwi bakal mapan ana ing tepet suci. Tasih pinten warsa malih? 2280. Sak ngisore sithik. Panjenengan menika menawi ngendika kok lajeng kados mekaten menika, wong iki nek keseriusan ndak malah ora mlebu ngelmune. Karo sosok guyon. Kowe ngerti to nek kiai ceramah kae? Kae ya sok nganggo guyon mergane ben jenak, ben ngelmune mlebu, ora kok sepaneng karo matane mendonong-mendonong kae. Malah ditinggal karo wong. Inggih, ngaten Penemban. Matur suwun. Sampun lega rasane manah kula. Dene jenengan dika Penemban sampun paring dawuh ing mekaten ambabaraus bingah praos sing manah kula. Ning aja banget percaya lho, Man. Iki mung gunemane Sabdawala. Ya, aku dudu sapa-sapa. Aku mung pendhita anyaran, pendhita sing mapan ana ing pertapan Kembang Sore. Aku dudu ponakane sing gawe jagat, aku dudu prunane sing gawe donya. Dadi apa ucape Sabdawala kuwi kadang kala sok meleset, sok mrucut, sok kleru. Nek kleru aku njaluk ngapura, nek bener wis tak kandhake ngarep mau ming dong kepeneran. Ora kok perkara pinterku. Iye, nanging kula pitados syukur. Sakabehing perkara kuwi nek sinartan rasa percaya bakale mandi. Inggih, ngestaken dawuh. Raden Antasena arep takon apa? Aku tok takoni apa-apa gelem ning aja jitu ya moh aku. Jane ngerti ning emoh kuwi kuwi elek upama entuk rejeki ora bakal ndagingi. Ora, Mbah. Aku ora bakal takon apa-apa.
mung pangrasaku semito marang panjenengane Begawan Sabdawala mau ndadekake uripku tentrem, uripku ayem, uripku ora kumrangsang, uripku tansah menep atine Antasena limambaran rasa sabarane ikhlas. Sabarane ikhlas kuwi gumantung marang swasana kok, Den. Swasana sing kepiye? Nek kiwa tengenmu kuwi tentrem, kiwa tengenmu ayem, kuwi mapan menyang papan sing ora nate panas hawane, mesti iso ngremake marang rasa. Nek kowe mapan ana ing papan sing panas hawane, kumrangsang rasane mesti bakal tuwuh rasa angkara murka. Oh ngono, Mbah. Heeh. Dadi nek golek papan sing penak, papan sing sepi, papan sing ayem, kuwi pepinginan apa-apa kuwi bakal sirep. Oh ngono, Mbah. Iya. Nek kowe mapan ana ing nggon sing tansah kumrangsang gumrubuk mongko rame, kuwi bakal ndudul rasa nepsumu, ndudul rasa angkara murka, wekasan bakal tumindak sing ora prayoga. Contone akeh. Wong sing manggon ning nggon-nggon rame iki biasane wonge kakehan emosi, ya ta? Iya, Mbah. Lah iya. Nek mapan nggon sepi, mapan nggon ayem, mapan nggon tentrem ora bakal duwe rasa nesu, ora bakal duwe rasa emosi. Ngono ya, Mbah. Mula atimu kuwi jane kaperbawan kahanan kembang sore. Nek kowe ning kasatriyan mestine bakal tumangkar atimu sing dudul rasa angkara murka. Nek kowe mapan ana ing kene sawetara wektu wae sampeyan wis ngrasake tentrem, ngrasake ati semeleh mergo ora weruh marang kahanan jaba, anane mung sarwa sing disawang mung sarwa gawe sengseming ati. Yen ngono kepareng ora kepareng aku nderek penemban. Nadyan tekan jaman apa wae waton Mremban Sabdawala Simbah Sabdawala isih lenggah ana ing pertapan kembang sore lelan ana aku tetep suwita ning papan kene. Lah pertapan Krandu Gumbala gandeng ra ana sing nggoni ya kapan-kapan tak koske wae, Mbah. Wis kaben aku ning kene ora apa-apa. Ya nek kowe Raden Antasena keparing kaya ngono aku mung kari manut ora iso piye-piye ning ya ngene. Kahanane ya mung kaya ngene lan saiki gandeng wis padha temata sarta wis padha tinarbuka nggone matur marang Begawan Sabdawala. Aku tak nglakoni kewajibanku mejang sarta menehi apa sing dijaluk dening para cantrik mentrikku, mengko ndak dikira aku radil sing tak caketke ming cantrikku loro, liyane mengko ndak malah padha ndakwa karawan aku kurang adil tumrap para cantrike. Anoman sikro-sikro yen permana kanca sikrong rakin nawang sesongko ong nalindro mbek marwa sing sang katri kumulung mangrembak ing wadya katri kumulung mangrembak ing wadya Kurdakura. Kurdakura reka kiri kiri ronang kono magawe gelari rawang-wang ong ong dereng pareng sami mbal wacana kasaro ing mbletek-mbletek minyak sagung para cantrik mangujanggan pertapaning kembang sore nenggih nalindra mandura Prabu Baladewa kadherakan rekina pati praguta ing wonten minggah pendhapi pertapaning kembang sore hakarya cingak kang sampeyan mulat mangguru bareng karo kawula iki kanca piyak-piyak ana daya minggir njaluk dalan njaluk dalan njaluk dalan. Bye.
Kulo Dewa Narapati ngarani ro pamuk. Pamuknya tigang bolo. Ong ngeling ana sang pancat nyono. Ong oh. Jagat wasisan niku Bathara Wayah bener jagat Patih Indra Jala Dewaku. Nganti semengko pepinginaning Baladewa niku pengin suwita marang Begawan Sabdawala. Mbrebeki jagat akeh para nalendra nalendra satriya bramana ing padha suwita marang Begawan Sabdawala. Pragoto wonten jawuh. Iki bener pertapan kembang sore. Miturut seratan ingkang wonten gapura pertapan kembang sore Argorjo sedayu Bantul. Iki mriki menika sampun mboten badhe sik klentu. Iki menyang pertapan kembang sore kasinggihan mekaten. Yang ngono iki pan penditane sing jeneng Sabdawala. Oh, mlai mboten klentu nggih niku.